Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nugroho miwah rahmatul Gusti mugi tansah kajiwa kasarira dhateng kula lan panjenengan sedaya. Satemah kula lan panjenengan sedaya saged rawuh wonten ing adicara menika kanthi pinayungan ing karahayon. Para pepundhen sesepuh pinisepuh ingkang satuhun dahat pinakeken. Para pangembating praja ingkang dinurmatan. Ingkang kula hormati panjenenganipun Bapak Bangun Widodo saha para rawuh sedaya ingkang tansah bagya mulya. Keparenga kula minangka sesuwipun Bapak Olis Nuruddin ingkang amugati. Keparenga langkung rumiyin ngaturaken pambagya sugeng rawuh saha kula nyuwun pangapunten mbok bilih wonten sawetawis ingkang kirang anujutana anggenipun nampi rawuh panjenengan sedaya. Mugi panjenengan sedaya kersa anglebaraken samudra ningsih anak sami. Salajengipun kula nampi kanthi suka syukuring manah paringipun sugeng saha taklim saking panjenenganipun Bapak Bangun Widodo. Wondene paring pasrahing badhe penganten kakung ingkang karesaken tumanten kaijabaken inggih sampun kula tampi kanthi ageng atur panuwun. Gegayutan kaliyan pamungkitan ijab. Mbok menawi mboten wonten tambungan, insyaallah nak Mas Sutarno Bowo badhe kadhapaken kaliyan anak kula Cahya Nur Dikari benjang wanci tabuh kitu enjang mapan ing rompok pepanggihan menika. Mila saged ing pangajeng kula panjenengan sedaya kasuwun angesteni paring panjunjung pamuji. Kejawi saking menika paringipun upakarti ingkang arupi sangken kalpika arta pangademan kangge anak kula badhe penganten putri saha angsal-angsal menapa dene rombongan sampun kula tampi. Saestu damel mongkok saha bingah iman. Mila saged angenteng-enteng tumrap kaluwarga anggenipun badhe ngentas anak dene pamungkutanipun amrih kula sabrayat boten anek waji barang mawi aosing arta. Mila inggih kasenggihan boten wonten pletik sekedhik kemawon ing manah kula saputra badhe angaosi uga rampe paringipun kala wau. Mawi ketangan arta awit kula sedaya mangertos kados menapa dene isine penggalihipun panjenenganipun Bapak Bangun Widodo sekalian. Bilih saestu kanthi tulusing penggalih anggenipun sumedya mangun bebesanan mugi-mugi saking kasaenan panjenenganipun Bapak Bangun Widodo sekalian kala wau kaparingana lelintuh ingkang aluber-luber saking Pangeran ingkang Maha Mirah. Amin amin ya rabbal alamin. Mekaten wau panampi saking kula minangka sulih sariranipun panjenenganipun Bapak Bangun Widodo sekalian ing wasana keparenga para tamu amrayogaken lenggah panjenenganipun sedaya saha mbok bilih atur kula kirang pinanggih kathah kekiranipun kula namung angantuan paringipun samudra ningsih sami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.